ciut ciut kalau ngedit tuh kalau piye tuh Piye teh botu. Ganjel bos, anune renge utuh terus. ya wing ganjel tenan renge wi asline ngerenge karet mbok terus Wis. Nah, halo bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah jadi iki ceritane nyelep bos, nyelep. Iki nyelep sing dari Pak Jogja kemarin. lah jadi. Apa? Kuwi kunci busi wi. Baut e. Baut. Buat apa? Katene baut. Sik. Oh ceker wi. Baut seker. Kok enak Ceker tak ngene gini. Oh iya. Kita nggone bau. ora wi ra bautan terus. Kuwi baute kemungkinan baut sing ning kanggo diesel. Ora wi wis aman wi. Lah iki dicoba ki, dicoba sing ndekne urung pas, ndekne lagi pisanan urung pas terus. Apa nih Mas Teh? Lah iki kan sik ucul sing kuwi. Terus wong lagi pisanan wedi yo. Pedot ki. Ya, bro, jos ki. Gak tau. Alah cik, ngomong duit sekolahan ya, ngomong duit, iki sekolahan bendino, ya, kok iso ngomong sekolahan bendino yo, jalan deh, apa terus? Melayu rene lho, kliwat. Delok iki iki. Kupri ganjelan iki. Lah wis ganjelan. Aja lho, aja. Oh. Sadi karep ngentel.
edan bos kita mendung bawa weteng. Sik dulu sik. Hei, kakak aman. Hah? Ya. Oke, Bos. Kae. Kae lho. Kita kuwi yo stres. Terus ben dijajal sik. Lah ngono. Gelem. Asuku tak pakan iki. Lu ora ya tak slap ngono. Gelem kok. Dijajal. Paling Pak Piti slap ring kena. Wajir kena lebih ya nyala. Jadi cacahan tre. Slap beda sih. Gasah netali. Tapi nek sing ngene iki wis gak sah, sing ngene iki wis padha karo slepan. Bilang PT kuwi to. Wes slape Sip. mbahno wis. Jan nyeni. Pirang sakae engko. Ya. Iki wene anu neh ha. Ngene iki pir-pir ya. Malah gambes. Pol. Tapi Nek nggon aku gak nggo ya gelem, Tris. Lah iki kon aku ya gelem. Iya. Nek iso iki diler sik. Piye? Tikane sak diapa diler. Garing lagi dipatakno. Oh. Tak warai. Ora nang wis sak ora. Ora duwe. Ini kan enak, aku mulai gandol wis Enteng. enteng. Ora enak sak. Iya sak nang mburi. Cikur. Iki. Ning nguri kok Ayo neng. ayo tetet tetet. Yo Jos. Jus. Mendung ora larputan iki kadang mulih. Lagi. Gamesnya akeh bos. Yang sing etawan ya angel mangan tapi yang sakit mangan Gelem kok. desa kok apa kan golek ini kene Sak endi? Sak.
Duh. Iya. Mangan jaluk oke. Karong. Kole. Selap apa? Iya saya gaplek. Kena gitu ya, kakak enak. Kena iki. Hei, gua ning nyacai gaplek ya. Akeh meneh rusak iki opo. Latengnya langsung lembut. Gimana aku ya? Jen 0,5 melapi lho. Ini kayak 0,5. Ya? Tapi borot. Urut iki. Apa? Langsung dingin aja menak. Piye dicanda wong dioyok. Sange senenge. Gak ngerti nek mau. Sange ngerti kono, nggih wedang wis. Asup ketakuan saiki nek rasane. Iya, Jon. Iki sing kamera. Lah di. Ayo lah ayo. Boleh 14 sih. Ben, puas. Lah dadi Lah jadi iki wis oleh rongsak jadi. sapa kok dadi rongsak, Tris? Ora ki sapa wae sing arep nyelep monggo. Monggo. Nyelep apa? Ki ora khusus Wis pakano. TBB pokoknya tangga-tangga Tangga-tangga. kabeh. Dulur separuh Dulur separuh misanan Mbah Buyut. Misanan. Yang penting bensin tukokno dhewe ngono. Ya, betul iki. Bensin tuku dhewe, aja aku. Ya. Lah ngono api blenger tenang. Iki ora jet iki, Bos. Salah ini tuku jet. Apa ta terus sampe? Yo ora dapat iki. Keplok dolanan Rio. Tunggu baru bulan. Ketersane engko apa iki? Iki ngene iki awake dhewe iki nek iso nyelep ngene iki ya. Iki wis rasa balaran. Gua wingur trek dus tok. Kayu langsung bet. Nanti iki menane. Peti sitok. Mana jero mau udan. Iya, Dilanjut sing kok ya. Ya. La ilaha. Lah bakal sandakan anyar iki lah. Langsung. Mat foto.
Udan. Dan bos tibake malah. Hujan barang itu saya biak gitu ae. Udah mau ini. Apa? Udah nih kan. Kayak lorek iki neh. Oh iya, siap. Lungan dong telo. Balah durus bos. Yo yo, awas sampeyan piye? Ben. Ini nah omah kuwi ledokan nyirang dulu. Kekok lagi lho malah udan ki piye to, Bos? Iki lho, Mbak Sita wis iso mlaku tekan jaba. Bukan udan lho. Kowe belum nek nomor gawe lho tunggu mulai luwek wi nyapa to. Iki bos tak kerudu layar udan ya lagi ngenanku lagi iki ngene terus nanti seledek ya. Rosak. Mamangan ya. Jika kerupuk. Enggak jika kerupuk lho, kerupuk tinggu. Mas ya. Ya, namangan. Manuk kudanan jangkrik. Lho. Iki piye to? Tak kan yo boy. Lah sira nang omah. Oh iki anu pengen wong. Ora payu ae. Mangan. Payu po. Lho malah udan, Bos. Piye? Lho kuwi tak dhewe sing kok ngene Mbak Astri akeh lho wi, dadi buka. Lah ya, angkat dulu. Lho wi, nang gitu ya ngono lho. Dan berapa kayak kau tiba? Ini tak lanjut ya wis terang bos. Iki sing selepan dari Mbak Jogja. Tak dikira dijual engko. Wong-wong wis ana sing arep nuku, ana sing piye. Karang iso nyelep repot. Sing kemarin urung apa? Urung positif sih bladder. Piye? Iya, terima kasih Mas. Nah jadi iki aku matur suwun kanggo dulur-dulur wis ndongakno mbakku sing ayu dhewe yang tidak sombong Mbak JJ. Pokoke matur suwun dongane panjenengan. Pokoke muga-muga Mbak JJ tambah lancar rezekinya. Ngono ya, Tres. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mbak JJ tetap ngisi ya. Sing kidul sing gendong Abang. Jadi videonya tak lanjut ngenanku wis nyelep neh, Bos. Nah, iki bos terang wesan, wis nanti selah neh. Ndang ta nggonmu iki dijajal. Dijajal nang Mbak. Nggonmu kulino teles ra apa-apa. Oh, apa jare sing kuwi ya? Lah jipok sing lor kuwi lho. Nah, dikono su. Tanganmu hati-hati. Hahing. Tangane Mbak Sukit. Hahing. Ya. Mbak Sukit foto. Lah ket nanti blusukne ya. Niate dikemsuk. Oh, apa njaluk sing kuwi? Nanti seleb dijajal, Rit. Kuwi urung mbok jajal lho. Paling ada iki. Kuwi ditekan yang bak sik. Mbok les-les apa ditekan yang lemah piye to? Dus Jawa iki malah seneng, Rit. Nanti jajal lho. Jadi jajal ngono gelem. Engko mesti santi seleb. Wes. Kemarin campur dong to. Iki piye tripod? Tripod berapa? Kasah ya? Kasah. Gocake ya. Oke. Masuk nanti mana? Apa lek? Kene lho. Ngawur kowe kan nyelap kene ra iso diepok wong engko. Nanti mana? Wan engko. Besok piye, Pak? Yo matur. Aku.
akah kok. Wis gak pateli lho. Enak ya. Ora. Weh kayak kayu nih tinggal nyobrol sing cilik. Lah, bos gulis. Mau enak deh. Enak ora? Masa enak? Cara yang do jagung lho piye? Ya kena wi. Lepet ta wi. Sak janggel payu. Tapi nek telo ya ora ki. Ya telo. Kowe mulai saiki. Ya kok nek kira-kira gelem, dusmu ngarit langsung dislap ning kene. Ya sapa wae omongi ya. Malah cocok kok ngarit area. Kita umumnya masjid ngono ya. Ya umumnya masjid apa-apa. Sapa sing pengen nyelepno ora apa-apa, tapi omongnya bensinnya kan tuku dhewe. Nek ngomong bensinnya wis dicukupi Kang Jon. Lho, bongko batore. Iki bos, hasilnya ngene iki. Iki sing dekne ro beneran nek sing saiki wis ki. Ya dhewe ya we. Ya kita adane dhewe. Iya iya. Iki tak siakno. Oke. Iki ngono bos iki. Alhamdulillah pokoknya matur suwun kanggo Mbak Jogja. Wis ngekeni alat kanggo fermentasi. Alternatif. Heeh. Terus kecamatan sekarang ndi lho Podi? Ngomong kamu lho. Sopo sing dipilih? Lho. Barang ora Indre. Aku ya matur suwun kanggo dulur-dulur. Kanggo dulur-dulur sing wis ndongakno Mbak Jogja. Muga-muga Mbak Jogja sehat selalu lancar rezekinya. Amin. Amin. Jadi ngono kontennya tak akhiri sampai kene. Pokoknya sekian dan terima kasih. Kita tutup video-video berikutnya. Jadi aja lali diikuti videonya tim berak-berak di channel. Oke, jadi ngono. Salam asoy, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.